Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, sampun ngantuk, Mbah? Dereng. Sampun lemes, Mbah? Pun pengen kondur, Mbah? Dereng. Niki kok boten wonten ingkang jawab salam namung sekedhik kula wangsuli malih nggih, Mbah nggih. Nyuwun ikhlasipun, nyuwun danganipun penggalih kula wangsuli sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula cadhong barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Al Mukarram Romo Kiai Haji Saiful Widodo, ingkang tansah kita tenggo mau itu hasanahipun, ingkang kita dereki kita mulyakaken. Ugi dumateng sedaya kasepuhan wonten sedayu Balirjo ingkang kawula takzimi, boten kata lumpen dumateng beliau Al Mukarram Romo Kiai Imamuddin ingkang kita tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi beliau Al Mukarram Simbah Kiai Slamet Tamrin, Al Mukarram Simbah Kiai Zainal, Al Mukarram Bapak Kiai Ikhwan, dalah sedaya para bapa kiai sanes-sanesipun ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Bapak Kepala Desa Balirjo ingkang fa insyaallah kita taati menggah peraturan dalah peraturanipun. Ugi kagem Bapak Kepala Dusun Sedayu, Bapak RT, Bapak RW, khususipun Bapak RT Gangsal ingkang tansah kita takzimi kita mulyakaken. Boten kasupen dumateng sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang hadir wonten pengaosan menika ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi kagem rincang-rincang hadroh ingkang sangat luar biasa, hadroh sabilut tarbiyah. Leres nggih Pak nggih. Niki saking pundi to Pak? Kadose campuran nggih. Oh nggih, masyaallah. Oh saking Ngargo Soko, Jambon napa Kuwayuan? Oh nggih. Pokoke sabilut tarbiyah ngoten nggih. Niki rencang-rencang sabilut tarbiyah ingkang tansah kawula takzimi kawula mulyakaken. Ugi kagem sedaya pemeriah adicara, Bapak sound system, bapak-bapak YouTuber ingkang kamulyakaken Allah. Ugi kagem sedaya warga masyarakat Dusun Sedayu, pemuda-pemudi sedaya rencang-rencang panitia ingkang kawula tresnani kawula takzimi. Saderengipun monggo Bapak Ibu sareng-sareng kita ngunjakaken raos syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga teng wekdal menika kiambek waget makempal wonten mriki kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'assalam mugi katur kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang menjadi pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki alhamdulillah remen bingah sanget kawula dipun timbali kalian sederek-sederek sedayu
dipun dawuhi matur wonten mriki senaosa niki kadosipun ingkang rawuh teng ngajeng panggung tasih wonten 7.000 nggih Mbah nggih. Lintune tasih silaturahim wonten dalemipun sederek-sederek. Masyaallah. Matur sembah nuwun Pak. Nah niki monggo ingkang sampun wonten daerah panggung ingkang sampun cekap silaturahime kula aturi pinarak wonten mriki supados sak mangke teng mriki ketika beliau Al Mukarrom Romo Kiai Haji Saiful Widodo sampun rawuh kita panjenengan sedaya sampun siap ngoten nggih Mbah nggih. Monggo ingkang sampun cekap antuk silaturahim kula aturi pinarak wonten ngajeng panggung. Tapi panci identik tenggen Magelang, tenggene daerah kita panjenengan sedaya niki aji mumpung ngoten nggih Mbah nggih. Dados mumpung Syawalan kalih silaturahim. Niki perkawis ingkang sae Bapak Ibu, keranten mugi-mugi berkah silaturahim kempale kita panjenengan sedaya kalian sedaya sederek-sederek teng alam donya boten namung cekap teng alam donya kemawon tapi mugi-mugi waget makempal dumugi suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kados pundi ingkang sampun termaktub, sampun tertulis wonten Al-Qur'an bahwasanya kiambak badene melebet swarga niki keadaanipun rombongan Mbah. Dados rombongan sareng-sareng niki rombongan silaturahim teng sedayu. Mugi-mugi benjang kiambak nggih bisa bersama-sama rombongan melebet suwarginipun Gusti Allah. Allahumma amin. Teng pundi dawuhipun Gusti Allah wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumarah. Piyantun niki syaratipun takwa kalih Gusti Allah. Ajrih kalian Gusti Allah. Kita panjenengan sedaya kepripun carane manut kalian Gusti Allah. Nek sampun kersa manut maka dawuhipun Gusti Allah wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumarah. Badhe dipun lebetaken suwarginipun Gusti Allah dalam keadaan rombongan sareng-sareng sak bakdane napa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Kiambak dipun paringi salam kalian malaikat-malaikat kalian penduduk suwarga dipun maturi dipun tangkeleti. Salamun alaikum dipun paringi uluk salam ayo monggo-monggo sedaya sederek-sederek sedayu sedaya sederek-sederek sing remen silaturahim niki monggo sareng-sareng melebet suwarginipun Gusti Allah. Allahumma amin. Ngaten nggih mangke. Dados monggo mugi-mugi berkah silaturahim ingkang sareng-sareng kiambak lampahi niki ndadosaken kaberkahan gesang. Ugi niki tasih wulan Riyadin kita panjenengan sedaya asring kula aturaken Mbah di wulan Ramadan kepengker kita panjenengan sami dipun paringi madrasah kalian Gusti Allah dipun didik dipun tuntun kagem nglampahi ngibadah-ngibadah ingkang sedaya sae. Salah setunggaling siam dipun ngendikaaken sinten kemawon mansoma Ramadan qamahu imanan wahtisaban. Tenggen bulan Ramadan wau kersa siam dalam keadaan iman wahtisaban ngarep-ngarep ganjaran saking Gusti Allah maka nopo medal saking bulan Ramadan kayaum waladathu ummuh. Kiyambak dipun bersihaken dosane kalih Gusti Allah. Kita panjenengan sedaya dipun lebur dosane kalian Gusti Allah dalam keadaan suci kados bayi ingkang nembe dipun lahiraken saking rahimipun ibuke. Kullu mauludin yulat ala fitrah. Sedaya ingkang nembe lahir sedaya ingkang nembe mawon medal saking rahimipun ibuke niki keadaanipun mesti fitrah, mesti suci. Semanten ugi keadaan kita panjenengan sedaya ingkang teng mriki kersa iman, kersa siam tenggene wulan Ramadan maka insya Allah
dosane dipun lebur kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Tapi perlu kita panjenengan sami mangertosi dosa ingkang dipun lebur kalian Gusti Allah niki dosane kiyambak ingkang sangkutane kalian Gusti Allah. Enten dosane kiyambak sing kadang boten manut dipun dawuhi ngibadah. Dosane kiyambak sing kadang awang-awangen nglampahi salat. Dosane kiyambak sing kadang-kadang ngedeng boten siam ngantek nggih Mbah nggih. Dados teng mriki dosa sing kaitanipun langsung kalian Gusti Allah bakal dilebur kalih Gusti Allah. Tapi nuwun sewu, enten dosane kiyambak ingkang sangkutane kalian makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Kadang kalih garwane nyentak-nyentak enten boten Mbah. Kathah nggih Mbah nggih piyantune nggih rawuh nggih Mbah. Kalih garwane nyentak-nyentak, kalih putrane guwalak, kalih tanggi tepalihe kadang kita panjenengan sedaya menyakiti hatinya, menyakiti manahipun. Nah niki dosane kiyambak ingkang sangkutane kalian makhlukipun Gusti Allah. Ting pundi dosa nek sangkutane kalih makhluke Gusti Allah, nek kita panjenengan sedaya niki kok dereng nyuwun pangapunten, maka ting mriki kiyambak dereng badhe dipun paringi maghfirah saking Gusti Allah. Pramila tenggen wulan Syawal niki, tenggene wulan Riyadin niki, kita panjenengan sami monggo sareng-sareng berusaha ngapuranan. Kula yakin ingkang rawuh kepengin angsal maghfirahipun Gusti Allah, kepengin pikantuk pangapunten saking Gusti Allah, dipun ngendikaaken man afaufi. Sinten kemawon sing kersa ngapurani bakal diparingi pangapunten kalian Gusti Allah. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya sing kersa nyuwun pangapunten dan kersa paring pangapunten, kadang enten Mbah piyantun niki namung purun nyuwun ngapunten mawon, tapi teng manahe tasih gadahi dendam, tasih mesegul, tasih boten sekeca, boten kersa kepanggih kalian piyantun ingkang damel gerah manah kita panjenengan sedaya. Enten napa mboten Mbah? Kadang kiyambak disuwuni pangapunten Mbah, nuwun sewu kula sepindah silaturahim kaping kalih badhe nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Kiyambak kadang ting tutuke nggih pun tak ngapura niku ting lesane, tapi ting ati ora kelingan wae biyen tau ngene-ngene. Leres napa mboten Mbah? Nah, niki kita panjenengan sedaya kadang kiyambak niki badhe paring pangapunten, badhe memaafkan orang lain, raosipun tasih abot, raosipun tasih berat. Napa malih kejadiane sek nembe mawon. Kita panjenengan sami dilarani kadang badhe paring pangapunten, kadang badhe melapangkan manah. Kita panjenengan sami tasih awang-awangen, tasih raosipun abot banget. Padahal dipun dawuhaken man afaufi, sing kersa maringi pangapunten bakal dingapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala
Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Monggo ibu-ibu ingkang mriku mboten cekap paget pinarak mriki, Mbah. Niki ngajeng panggung tasih kosong. Monggo. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula aturaken man afa ufi. Sinten kemawon sing kersa paring pangapunten bakal diparingi maghfirah, diparingi pangapunten kaliyan Gusti Allah. Kula yakin Mbah, kita panjenengan sami niki gadahi dosa kagungan kalepatan sing kepengin di ngapunten kalian Gusti Allah. Keranten nopo Mbah kiyambak gesang ting alam donya niki namung sementara, namung mampir kemawon. Kiyambak sakniki antri sedaya, antri kagem nopo ting mriki dipun parani kalian malaikat Israel, dipun kersakaken kalian Gusti Allah. Di kehidupan sing sebentar niki tenggen gesangi kita panjenengan sedaya teng alam donya sing namung sekedap niki, monggo kita gunakaken kanthi kegiatan, kanthi manah ingkang sae. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, ala wa inna fil jasadi mudghah idza sholahat sholahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalb. Kita panjenengan sami monggo sareng-sareng dandosi manah supados napa gampil paring pangapunten dumateng tiyang sanes, boten gampil menyimpan dendam, boten gampil sengit kalih garwane, kalih mantune, kadang ngoten nggih mangke, boten cocok kalih putrane barang, supados kiyambak boten gampil membenci orang, nun sewu, boten gampil membenci orang, boten gampil sengit kalih piyantun sanes, maka ingkang perlu kita panjenengan sedaya tata manah kita panjenengan sedaya, ati kita panjenengan sedaya. Monggo kiyambak tata supados waget nampi napa kemawon tindak lampahe tiyang sanes, nopo kemawon perlakuane tiang sanes terhadap kita panjenengan sedaya. Kinten-kinten ibu-ibu niki nek diunekke kalih tanggine sakit hati nopo mboten Mbah? Sakit hati nggih mangke. Kadang didokani putrane sakit hati napa mboten Mbah? Sakit hati didokani putrane sakit hati, diabaikan sedereke sakit hati. Kiyambak asring nglebetaken napa-napa teng manah kita panjenengan sedaya. Kiyambak asring kekatahan menggalih perkawis-perkawis ingkang dadosaken jasate kiyambak niki pusing tujuh keliling. Dadosaken mumet ngoten nggih mangke. Asring karena apa? Omongan tetangga kita masukkan dalam hati. Enten teng mriki sedereke sing boten nyekecakaken manah kiyambak masukkan hati, sehingga kados pangendikanipun Kanjeng Nabi, idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Nek manahe niki kok nuwun sewu dipun iseni perkawis-perkawis yang tidak semestinya, dipun iseni perkara-perkara sing damel ngersula, maka jasate dados pusing utawi mumet Mbah. Dengan catatan teng mriki berarti monggo kita panjenengan sami iseni manah kita panjenengan sedaya, ati kita panjenengan sedaya sakderenge dipun iseni omongane tangga, sakderenge dipun iseni dipun napa nuwun sewu seneni kalih garwa, maka kiyambek kedah ngiseni ati kanthi dawuh-dawuhipun Gusti Allah, ajaran-ajaranipun kekasih Gusti Allah nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contonipun ngenten Mbah, kiyambak nek kepengin sugih donya akhirat niki kados dokter Mbah. Panjenengan sedaya preso Pak Dokter nggih mangke. Pak Dokter niki biasane sugih napa mboten sugih Mbah? Sugih nggih mangke. Pak Dokter niki sugih biasanipun. Minimal kagungan mobil, minimal kagungan dalem ingkang mewah. Niki Pak Dokter biasane sedaya sugih-sugih. Kenapa Pak Dokter niki kok sugih?
keranten Pak Dokter kerso nampi segala penyakit orang-orang yang ada di sekitarnya. Enten tiang presan, enten tiang periksa, nun sewu Pak Dokter kula pusing, oh nggih monggo pinara. Enten nun sewu Pak Dokter kula sakit padarane, monggo pinara. Enten Pak Dokter dipun sowani, Pak Dokter nuwun sewu kula darah tinggi, monggo pinara. Sedaya penyakit kalih Pak Dokter dipun pinaraaken badhe diperiksa. Kenang nopo Pak Dokter niki kok purun utawi kersa nampi sedaya penyakitipun piyantun-piyantun yang ada di sekitarnya. Keranten Pak Dokter yakin nek kersa nun sewu, nek kersa nampi penyakit-penyakit wau, nek kersa dados lantaran kesembuhane sederek-sedereke, maka Pak Dokter angsal duit utawi arto, ngoten nggih mangke Pak Dokter angsal arto sehingga ndadosaken beliau sugih, beliau kaya. Semanten ugi kita panjenengan sedaya nek kepingin gadahi manah ingkang jembar, kepingin gadai kehidupan ingkang ayem, kepingin bejo donya akhiratipun, sugih donya akhiratipun, maka monggo berusaha nampi awone tiyang sanes. Ngoten nggih Mbah nggih. Dados kadang dipun unekaken kiyambek tampi, kadang kita panjenengan sedaya dipun dokani, dipun salah pahami, monggo kiyambak tampi insya Allah dadosaken sugih donya akhirat, Allahumma amin. Niki Mbah, keranten enten setunggaling criyos jamanipun setunggaling sahabat niki wonten criyos piyantun niki dipun dongaaken malaikat. Piyantun niki dipun remeni kalian malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Keranten nopo jebule boten keranten sedekah secara zahir, boten keranten piyantun wau ngibadah secara kathah boten, tapi ting mriki keranten kersa memaafkan kesalahane tiyang sanes, kersa ndongaaken tiyang sanes, makane dipun remeni kalian malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Terus Mas Kirian set ambekan pangapunten. Niki kula ngepreng nggih. Nggih. Mboten napa-napa nggih Mas nggih. Ya Rasulullah, ya Habibullah.
Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki Mbah Yai sampun rawuh nembe nopo sampun wau Mbah? Nembe. Nggih kersane istirahat sekedap nggih Mbah nggih. Niki Mbah Yai tindak saking Boyolali langsung teng Sedayu. Niki kula nerasaken matur kalih kula tasih kraos nggih Mbah. Tasih sekedap malih tasih ikhlas nggih Mbah nggih. Wonten setunggaling cirios kalau wau kula aturaken teng mriki wonten zamanipun Abdullah bin Umar. Preso Abdullah bin Umar Bapak Ibu dereng nggih. Nek kalih Mbak Niken Salindri preso Mbah? Preso Masya Allah bolo nggih Mas nggih. Bolo. Nah niki Abdullah bin Umar setunggalipun piyantun ingkang soleh niki kepo utawi penasaran, kepo banget pokoknya, penasaran banget kalian setunggaling piyantun sing dadosaken kesele malaikat nyatet ganjaran sodakoi. Abdullah bin Umar niki penasaran, sakjane sodakoi niki sepinten kok malaikat-malaikate Gusti Allah ngantos kesel, ngantos capek antuke nulis ganjaranipun beliau. Akhirnya Abdullah bin Umar ngetotaken piyantun kala wau. Jebul mbasan dipun totaken piyantun niki mboten patos sugih Mbah. Piyantun sing biasa mawon padahal ekspektasi utawi bayangane Abdullah bin Umar piyantun niki sugih ngemplak-ngemplak kagungan dalem mewah kagungan mobil kathah nek cara sakniki tapi ternyata piyantun wau boten gadahi perkawis-perkawis ingkang kados mekaten. Pas-pasan. Akhiripun Abdullah bin Umar penasaran bakdo salat Isya niki dipun totaken piyantun wau mandeg tenggen wande tumbas roti. Tumbas roti bakdo dugi daleme langsung sare. Karena penasaran boten semerep piyantun wau sodakoh secara dohir Abdullah bin Umar memutuskan mertamu Mbah. Mertamu nyipeng tenggen griyane piyantun kala wau sing dadosaken malaikat kesel nyateti ganjaran sodakohe. Bahasan ngonten niki sudah 3 hari Abdullah bin Umar niki mertamu tenggen daleme piyantun kala wau karena adhiyafah salasah ayam kiambak niki nek mertamu maksimal 3 hari 3 malam nggih Mbah nggih menawi langkung saking menika enten tiang mertamu kok 7 hari 7 malam maka kiambak pun boten berkewajiban numbasaken mie ayam Mbah. Nah pun nyumanggaaken badhe kados pundi nyumanggaaken niki adhiyafah salasah ayam maksimal 3 hari 3 malam. Akhiripun Abdullah bin Umar karena beliau piyantun soleh sadar nek pun mertamu selama 3 dinten akhirnya pamit tapi penasarane dereng terselesaikan tasih kepo tasih penasaran kok saged malaikat niki le nyatet ganjaran kulalailah setiap malam ngantos kesel pahala sodakoi beliau niki selalu mengalir selalu dipun catat kalian malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Akhirnya Abdullah bin Umar memutuskan untuk bertanya utawi tangkelet. Nuwun sewu Pak, jenengan niki nek cara kalian kri nggih Mbah nggih. Jenengan kok saged para malaikat niki ngantos kesel nyatet ganjarane panjenengan padahal jenengan boten nate sodakoh secara dohir boten nate sodakoh gangsal ewu sedoso ewu ataupun 100.000 ingkang gambar Pak Soekarno Hatta boten tapi kenang nopo malaikat niki kok selalu nyatet ganjaran panjenengan ganjaran sodakoh akhirnya piyantun wau paring pangendikan ngenten Abdullah bin Umar kula niki dicatet ganjaran sodakoe keranten nopo keranten setiap dalu dongaaken piyantun-piyantun sanes meskipun elek kalih awake kita panjenengan sedaya kiambak kinten-kinten nek dielei balik ngelei nopo ndongaaken Mbah
Ndongaaken, Masya Allah panci soleh soleha sedaya nggih Mbah nggih. Kadang enten piyantun iki sing dieleki balik ngeleki lho Mbah. Nek sedayu mboten enten nggih Mbah nggih. Mboten kathah. Oh kathah. Masya Allah. Lah niki kita panjenengan sami memper piyantun iki. Akhiripun sahabat Abdullah bin Umar langsung walah nggih pantes soale memaafkan orang lain nglegakaken manahe tiyang sanes utawi kita panjenengan sedaya teng mriki kersa nglegakaken manahe kiyambek kersa jembaraken manahe kiyambak niki mboten gampil. Ikhlas niki terpaksa riyin nggih Mbah nggih nembe terbiasa. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya waket nderekaken napa ingkang dados tindak lampahipun para piyantun-piyantun soleh sehingga waket dados piyantun ingkang kagungan manah jembar senaosa dipun paringi coba kalih Gusti Allah mugi waget nampi senaosa dieleki kalih makhluke Gusti Allah mugi waget ngapuroni Allahumma amin. Sedaya nggadahi coba sedaya nggadahi kerepotan alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gusti Allah niki maringi kiyambak kerepotan supados mangertos pundi kawulane sing purun berjuang, pundi kawulane sing kersa ngamal soleh kados panjenengan sedaya senaosa teng daleme kagungan kesibukan piyambak-piyambak kersa silaturahmi mriki kersa tolabul ilmi mriki mugi-mugi ndadosaken amal kesaenan ingkang waget kita sedaya unduh wonten alam kelanggengan amin amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki alhamdulillah Mbah Yai sampun rawuh niki nek pemanasan niku biasane sekedap nggih Mbah nggih mangke olahragane sing dangu kan ngonten Mbah. Nah niki kalian kula pemanasan tentunipun kawula anggen nderekaken Bapak Ibu sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun kathah sanget kalepatanipun saestu dohir patos nyuwun agunging pangapunten. Niki ugi mumpung tasih wulan Syawal Mbah ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula dalah keluargi dumateng sederek-sederek sedayu lumeberipun para rawuh sedaya ingkang pun sengaja utawi boten kanthi lembahipun manah nyuwun agunging pangapunten sedaya hakul adami nyuwun ikhlasipun nyuwun ridhonipun tambah doa pangestunipun doa bidoa mugi-mugi kiyambak dipun paringi yuswa ingkang panjang ingkang barokah fitaatillah keluargi sakinah mawaddah warohmah duriyah solih solihah pinaringan rizki halal barokah waget ngimbeti tegil ugi sawah enggal dipun timbali sowan Mekah Madinah sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah amin amin ya robbal alamin. Mekaten ingkang waget kawula aturaken kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten kula cekapaken semanten wal afwu minkum tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bogaten Maidatul Hasanah ingkang badhe ingkang dipun asta saking ning Ninal Munal Abibah kula aturaken agunging matur suwun. Adicara ingkang salajengipun nggih Maidatul Hasanah saha doa panutup ingkang dipun suwunaken saking